Nah, ngerti jalan dong, ngerti jalan. Ngerti jalan. Ya ora ngerti jalan wong. Kok padha kok ngisore ya? Apane? Kae, Apane? kae mu. Ora padha. Lho pelaku wae wo. Apik men wo. Ya itu sing bandang kok. Waduh. Heeh. Nah, Ya mandeke nek nyangka. tabrakno watu kudune. Tiga kode apa? Ya, kok padha kok ngisore. Ya nyangka. Oh, menak kok ngisore. Kok gitu. Ka belum nganten. Belum nganten. Ora malah. Kak. Belum nganten ngendi gak bener. Pindah nanti ya? Hmm.